iklan terbejun Mas Tejo ayah Tesa wonten London Sungdalu Mas Tejo ayah Tesa nggih Sinambi Makarya pijametke marga laras nggih nggih kini kipun diaturaken bantu Bapak Nurul Songomancon nggih ugi Bapak Linda wonten saka Balorejo saka Waring Bululu Lamongan goyang Mas Tejo karo joget
gunung di sana gunung yen tengah-tengah mawar melati sing saya sing rukun di sini bingung di rumah juga bingung wong memikirkan si jantung hati oh iya oh iya kaya ngene rasane pelem iki nek pelem nek pelem mateng locak sukri yo beneran pengen lagi jare sawe yang legi rasane kabeh gak lagi kecut kok mula wong kaya ngene rasane wong kangen kangen kakungku ora bisa lali manro benek kok nyocok yo iwak lele padha wati baca plerok wong ayu dak gawe rusae ati dasar nyoto berat kamu ati murasa enggal dadakno dandan rono piye akalmu waton dadi bojo saklak wahase